Tak baleni neh tak critake. Imam Ahmad bin Hambal mazhab papat salah sijine Imam Ahmad bin Hambal kalah karo tukang roti. Sebab tukang roti nggunake lesane. Imam Ahmad bin Hambal nggunake pemikirane dingge ijtihad dingge gawe hukum dingge lan sak pinunggalane akhirnya kesebut imam besar dadi mazhab Hambali. Ning kalah karo tukang roti. Tukang roti Imam Ahmad bin Hambal suatu ketika kedereng kudu ora mangkat nyanggone daerah. Jane ra ndek dulur, ra ndek kanca, ra ndek tangga, ra ndek ponakan, ra ndek apa ning kono kok aku kudu rono iki ning ngopo? Enten. Jane ning ngopo? Ngantek dina ditahan paling ya gur sepintas. Nek ngantek rong dina tuh ngantek seminggu ketan niku. Akhire dituruti karo Imam Ahmad bin Hambal. Tekan gone candi umpamane pas maghrib. Lah bareng maghrib kelompok dugi mriki Gusti enten dawuh napa? Sapa sing jawab? Hah? Sing jawab sapa kira-kira? Nek jenengan takon Gusti kula pun dugi mriki enten napa? Sing jawab sapa? Itulah nanti korelasinya, hubungannya antara ini jenengan dengan alam ini. Ada daya tarik menarik tadi. Napa tanganmu kok rene? Mergo gatel njaluk dikukur. Alasane sapa? Sing akon sapa? Sing arahke tangan rene ngukur geger iki sapa? Termasuk kedadiane jenengan itu Imam Ahmad bin Hambal yo ora ngerti kok kudu ora mangkat nyang candi. Maghrib ngantek tekan misa, bareng misa wong gandeng ranti kenalan njaluk izin arepe turu teng masjid karo petugas masjid ora entuk. Mergo masjide bar kota amale dicolong. Pamane wah pangapunten niki paripeksa jenengan boten pareng nginep teng masjid. Akhire ya ampun medal tengok-tengok teng empeng. Lah wong ngarep masjid mesti wong wira esuk nginep nang masjid. Mergo wis mudeng la ilaha illallah ora usah dadak takon neko-neko. Niki Pak, nggo nginep gene kula mawon lho. Lah kok ngerti kok ya ora takon aku sapa lan sak pinunggalan. Niki ceritane karangan kula. Ning kurang luwihe ngono kuwi. Wis tak gawe bahasaku kok ngoten lho. Akhire kok ya ora takon ning wong iki umi-umi terus. Gunake lesan umi-umi. Akhire dijak nginep teng griyane, monggo diunjuk. Njuk. Ya gur trimo kongkon tok ora kok terus jagung gedebus ngobrol kaya kula jenengan mboten. Bareng ndawi umi-umi meneh ditakoni jawab bar jawab sak perlune umi-umi meneh terus mawon nggo istirahat ngantek tekan esuk akhire bareng esuk niki ketok sibuk wonge gawe wadah gawe gawa glepung gawe apa sebagai adonan roti melu ewang-ewang ewang-ewang yo ora kok terus kemudian ngobrol yo ora umi-umi terus. Atur nuwun nggih mun diwangi ora usah, ora penting. Ngewangi karepmu ora diwangi karepmu. Cukup umi-umi. Nggih, terus akhirnya Imam Ahmad bin Hambal sing ra betah. Mboten Pak, pareng matur. Jenengan iki umi-umi apa? Tak takoni ya gur ngono tok, takoni. Lek takon pirang-pirang jawabe nggih ngono tok. Ayo pirang-pirang boten ngono tok. Akhire kula umi-umi istighfar. Undang pun awet dek kapan? Awet dek nom. Urung di bojo. Istighfar terus ora leren. Nggih. Terus istighfar terus ora tau leren. Siji tok istighfar tok. Masalah yang gawe roti, yang dapur gawe roti, dodolan yang pasar ya lumrah tangane mangkat. Ning lesane umi-umi istighfar terus ora leren-leren.
awet jek nom ngantek tekan tuwa ngantek tekan di anak duwe putu. Oke, ngoten. Nah bareng akhirnya jenengan istighfar terus angsal nopo? Nopo-nopo angsal. Nggih. Arepe jenengan diparing mboten enten karep kula sing mboten hasil. Kabeh karep kula hasil kabeh. Anake pengen dadi polisi hasil. Ora usah dadak nyogok, ora usah dadak mbah dukun, hasil. Anake pengen rabi hasil. Nggih. Mboten enten sing mboten hasil. Kabeh hasil, kabeh ketekanan karep kula. Kirang setunggal. Kirang setunggal. Lah mbok pilih kepareng napa sing dereng hasil? Kula kepengin panggih kalih Imam Ahmad bin Hambal. Oh alah iki to. Mula kok kudure iki jebane sing goleki wong iki to. Kok ora wong iki sing goleki Imam Ahmad bin Hambal? Piye? Sebab istiqomah niki lho. Akhire jenengan iso wong kadung istiqomah kaya cagak, arep begeret cagake. Ora matuk, iki leren sak detik. Lah ya mula pentinge Allah ora leren ki kuwi. Akhirnya nanti makom kula jenengan, kelenggahan kula jenengan, derajat kula jenengan teng ngersane Gusti Allah sesuai dengan apa yang dikerjakan, sesuai dengan apa yang diucapkan, sesuai dengan apa yang diistiqomahkan. Ngomong kok rande istiqomah blas. Kadang ya ora istiqomah, salat ya ora istiqomah, wiridan ya ora istiqomah, walah to. Kon dikir ya ora istiqomah. Istiqomah ngoten lho. Gusti Allah ki istiqomah pendak esuk ngerek srengenge tanggawa mulon. Ora tau leren, ora tau absen awet biyen dadi. Lho, panjenengan iki saged duwe istiqomah siji mawon. Ngenteng-entengi Gusti. Menawa jenengan kok kan genteni ngereti srengenge ngono. Nggih. Ngoten lho. Akhire pangapunten Pak, Masya Allah. Kula niki dugi mriki ya mboten ngerti kahanan kula kok kadereng-dereng kula kudu tekan kene. Jebulane jenengan to Pak, Masya Allah. Nek mboten klentu Pak, nggih kula niki Imam Ahmad bin Hambal. Masya Allah, mergo ora penting liyane. Bareng napa ngerti nek nembe dirangkul terus kemudian matur nuwun tangis-tangisan syukure lulus kabeh karepe hasil mergo duwe bingung menu qadiriyah menu sidqiyah la ilaha illallah jarene ana Allah. Jarene Allah, jarene kon istighfar, jarene kon selawat, sak tak lakoni sing ndi. Kabeh lakoni. Ya ampun, asalamualaikum warahmatullahi. Prasmanan digelar karo Mbah Yai awet keng istighfar, dongak arif ngantek tekan urup-urup Kakang Nur Cahya alim Allah kang ngadeg digelar kabeh. Sambok pangan sing ndi? Mah bingung rene pangan. Dak tok wis minggrang. Ingi-ingi ra sida apa. Enten dawuh, ora enek sing dilakoni arep dawuh apa. Arep sowan ora wani, ora enek sing mbok lakoni kok. Nek ketika jenengan nanti melakukan salah satu saja, akhirnya jenengan nemu kemakrifatane bahasane Mbah Yai Hanan Kewagian
nek kowe seneng sugih wiridano ya ghaniyu ya mughni. Engko akhire sampeyan iso makrifat sifate Allah sing sugih, sifate Allah sing nyugihke, makrifat sifate se. Terus akhirnya mungkin ngerti wonge. Ngoten terus. Dadi mengke nek sik wingi teng Dranggu maca hikam saking makrifat akhire tukul sir, akhire roh nur. Ngoten. Saged tampi milih sing ndi jenengan? Termasuk Mbah Bur iki mergo saking istiqomah sinar Fatihah awet jek nang ngantek tekan tuwa. Nang kula jenengan Fatihah pisan we arang-arang. Nggih mboten? Nggih. Ndak bar salat Fatihah karo Mbah Yai ping pisan. Lah engko nek pas lali ora salat ora Fatihah terus kemudian ora wiridan qadiriyah. Ayo pangapunten ya ora sida. Dadi sing paling penting istiqomah dhisik. Milio. La ilaha illallah ngantek tekan jenengan mudeng. Iki kalimat bacaan alami ngene iki aku diparingi kaya ngene kahananku ngene aku dilenggahke ning nggon kene ngantek mudeng. Terus ganti la ilaha illallah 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 ngantek tekan mudeng kabeh. Nek siji amalan sing jenengan mudeng mungkin brentek-brentek teng liyane. Ngoten lho. Nek ora nek sing dilakoni. Pangapunten, jenengan iki dadi tukang. Tukang nyapu tok ora masalah. Tukang. Urun. Artine tukang ki mesti nglakoni kuwi ngoten. Ora kok Pak tukang bangun terus tukang batu, tukang kayu mboten. Dadi tukang, dadi kebiasaan. Ngoten. Nggih, ra duwe kebiasaan selawat kon nderekke Mbah Malik. Duwe kebiasaan Fatihah, nderekke Mbah Musafa Kaliwungu. Duwe kebiasaan surat Ikhlas, nderekke Mbah Khalil Bangkalan. Duwe kebiasaan Quran, nderekke Mbah Abu Samsudin. Kebiasaan sinar Fatih nderekke Mbah Bur, Mbah Hasyim Asy'ari. Mereka mendapat kelenggahan itu dari istiqomahnya. Ngoten. Ki dadi dilenggahke. Ngoten. Purun mboten? Milih sing ndi? Kabeh ya kabeh ki wujudno dhisik. Dadi gur sitok-sitok ngono ya ora enek sing payu duwe krikil sitok, duwe sitok, duwe piring sitok, duwe beras sitok. Ya ora sitok apa-apa. Nah. Bener, yang duwe kayu sak gudang ngono, duwe beras sak gudang ngono, duwe kapuk 30 gudang ngono. Kapuk iki lho payu apa ora? Jenengan ora enek sing dipayoni kok, mah tukang mayoni tok ngono. Mayoni ora ngregani, mayoni tok ora ngregani. Ya Mas ya. Mas ya mayoni ora ngregani. Ora dadi kaya mie ayam ora bayar. Ampun to, saged tampi. Saged.